Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki aku lagi ana ning Kudus, ning Museum Jenang utawa Museum Gus Jigang. Nah, sing unik ning museum iki nek miturutku sing paling unik ya kuwi anane Quran. Qurane ana sing gedhe pol, ana sing cilik pol, ana sing kok kulit sapi, ana sing kok godhong lontar. Zaman Brahma Kumbara kuwi daun lontar kuwi ana Qurane. Dadi gak cuman negara Kertagama tok ning Quran daun lontar kuwi ana ning kene. Nah, tak dohno siji-siji ya. Sing kaping pisanan Quran raksasa iki asli Qurane. Wah. Jadi gak cuman ini tapi memang lembaran-lembaran ini tulisan Quran kabeh, ayat-ayat Quran 30 juz. Nah, aku gak wani malih akeh-akeh, kuwatir nek rusak. Nah, nanging nek sing mburi iki duplikat ya, iki ornamen. Tak gledek ra iso. Iki duplikat. Nah, terus ngisore iki Quran Mas cover pintu Ka'bah. Covere. Nek kuwi wis menawa wis rada biasa. Nanging sing luar biasa nek iki raksasa, iki mini. Jenenge Quran Stambul nek basa nek Jawa ya, cara Jawa. Nah, iki sebenarnya mergo karena apa diarani Quran Stambul mergo saka Istanbul, Turki. Jadi Quran iki uga dilengkapi karo Surya Kanta utawa lup utawa kaca pembesar. Tulisannya cilik-cilik ke tinta emas. Nah, nek wong desaku dhisik iku tinggo jimat. Nah, aku dhewe uga pernah nemu gak jarak diantem sirahku pas ning ngisor wit apa lali dhisik. Kletuk barisa nah, ternyata Quran. Nah, Qurane persis kaya ngene iki. Quran Istanbul. Nanging dijaluk koncoku, tak kekno. Nah, iki kene wakeh gak cuman sak kotak ana 1, 2, 3, 4 patang kotak Quran kabeh, Quran Istanbul. Cuman nek pengen maca nganggo lup. Nah, menawa nek miturutku iki mergo akeh wong dhisik sing tresno marang Quran. Dadi ndekne pengen ngaji sak wayah-wayah. Nek nggo Quran gede, mushaf ya, mushaf gede kan kabotan. Nah, supaya iso disaki Qurane dicilikno terus diwehi lup. Dadi iso digawa ning dinti. Utawa ya kanggo ndelikno identitas nek ning dinti nggo Quran kan ketok nek piye nek dadi nggo Quran cilik. Nah, nek saiki gampang soalnya ning HP wis ana aplikasine akeh. Salah sijine nek sing tak install kuwi NU Online kuwi ana pengingat salat uga ana Qurane. Ana Qurane. Nah, iki Quran Istanbul. Terus iki Quran 30 juz iki bahane saka kulit sapi. Total abote 14,2 kilo. Nah, ditulis nganggo tinta kuning keemasan, abang lan biru. Properti Quran iki dioleh saka kolektor saka Kalimantan Timur. Nah, kok kulit sapi lho. Barang tulisane wis rada aus, tapi isih ana sing kuwaca ya. Dadi ditulis tangan berarti. Ana loro, sijine ning kono. Iki uga kulit sapi. Iki pambukane. Iki Al-Fatihah tapi ning tengah ya. Ora Al-Fatihah. Odo terus. Nah, iki kitab mini Istanbul maneh liyane. Nanging bentuke dawa, ora kaya iku mau. Al-Quran mini Istanbul Turki iki digawe ning Istanbul Turki. Kabeh nganggo bahan kertas kuno, dirangke kaya rangkaian tasbih, ditulis nganggo tinta emas lan abang. Lan duwe dawane 20 cm, lebare 2 cm,
kandeli 2 cm. Properti Quran iki diolehi saka kolektor ning Jombang, Jawa Timur. Nah nek sing dhuwure iki bahane kertas kuno, abote 7,5 kilo, ditulis nganggo tinta abang lan ireng, diolehi saka kolektor Banyuwangi. Iki Qurane. Lanjut maneh. Nah, iki sing daun lontar, godhong lontar. Nah, waktu aku neng museum Cirebon, kuwi kan akeh sing godhong lontar, akeh sing takok, termasuk aku dhewe takok godhong lontar kuwi apa? Godhong lontar kuwi ya kaya to godhong siwalan. Nah, kuwi sering dienggo nulis serat-serat zaman dhisik kaya to Negara Kertagama, serat calon arang. Kuwi dhisik ora nganggo kertas tapi nganggo daun lontar. Nah, iki Quran tapi ditulis ning godhong lontar. Penjelasannya piye? Quran saka godhong lontar sing jeneng latine Borosus flabelir polmira. Iki unik lan langka merga cacahe ora akeh ning Nuswantara. Ditulis teliti nganggo ning sak ndure godhong lontar iki garing nganggo panguthik. Panguthik kuwi apa ya? Kayata alat khusus logam dom sing dipanaske. Dadi ing jaman biyen durung ana pulpen karo kertas. Mula nulise ya nganggo panguthik lan godhong lontar. Nah iki mergo mikrofonku juk-juk mati dhewe menawa baterine entek, mula wedharanku tak terusno nganggo narasi. Miturut katerangan sing ana ning kene, Quran iki umure wis 300 tahun. Nek tak hitung saka tahun saiki, kuwi tegese Quran godhong lontar iki wis digawe ing taun 1700-an. Utawa nek saiki taun 2024 tegese udakara taun 1724. Kuwi jaman napa? Kuwi jaman Mataram Islam pungkasan utawa luwih tepake nalika rajane Amangkurat IV. Amangkurat IV kuwi bapake Pakubono kaping pindho lan bapake Hamengkubono I. Dadi ya ora tuwa-tuwa nemen nek umpamane arep dibandingno karo lontar jaman Majapahit utawa jaman Wali Songo. Iki wis jaman Islam. Nah, Quran godhong lontar iki ora mung siji tok, ning ana 3. Kabeh Quran saka godhong lontar iki diolehi saka Pak Panji Hanif Gumilang. Sadurunge disimpen ing Museum Java Moi Heritage Salatiga. Mula kanggo sampean sing pengen nelusur luwih jangkep, bisa nggunakake sumber pawarta iki. Nah, koleksi ing Museum Gusigang iki ana akeh. Dadi mamane Quran godhong lontar kuwi ora mung siji ning ana 3. Sing kulit sapi mau nek gak salah ana 2. Sing kertas kuno uga ana. Lan sing Quran Istanbul ana akeh. Nah, kanggo sampean sing pengen mirsani dhewe ya iso teka ning Kudus. Jano aku nerangno akeh ning video iki, ning merga mic wis mati, pungkasane ya mung omah-omi tok. Ya tak jupuk apike wae menawa ana katerangan sing kurang tepak pas aku ngevlog. Mula ya luwih apik model narasi kaya ngene. Matur nuwun wis purun nyemak nganti paripurna. Salam karahayon, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.